Spesial Kaget curagane bakso Wati Mas Komen, Mas Bejo Klosot bergoyang asik perjanjiannya pripun Pak? Sing nyanyi kula lho. Lah urung wayahe to, ge lalon-lalon wae. Mbok aja kesusu. Main ki sing kepenak dinikmati ngono lho. Jajal kowe mbok menawa metu nek karo kowe. Heh. Serat perpisahan di bareng niku maine pelan tapi pasti. Boten kados boki lugal-lugalan lho Pak, loro kabeh ning awak. Ya wis. Nah, Mung jalaran pepisahan. Mbak Yuli meh metu. Nah, minggir. Wayahe. Matur nuwun Mas Bejo. nggih. Pak Sukimin Sing siap-siap. pas lho Ring, sing apik lho ya. Sing nyanyi ingsun iki. Nggih, bayi. Kibote pas, gamelane pas. Yo. Arep duwe niat gak apik iki mesti. Hei, mung jalaran pepisahan dipegah. Wong tuane piye iki? Tresnaku. Ya apa ya?
Tenan kok, Gil. Ora ngono ya kaya pas aku dialonke lho. Menengo. Mas, kaya iki ya. Ya. Sing stabil. 3/4. Oke, baik. Mung jalaran pepisahan. Tanya apa teh? Saya kan salah ngejok. MC dangdute kan Kudune kerja. sing dijok mboten tiang-tiang niki. Niki tiang branded danten niki. Residipis danten. Sing kaya residis ngeslot. Sing kaya gane tuku nomor. Sing kaya yo. Makanya request bener requestnya maunya yang berapa? Per 4 tadi salah kali. 3/4 terus sesek ya Mas. Sesek, Iki sesek, yo. jare sesek. Mung jalaran pepisahan. Lah mesti kaya ngene nesonan ya, Co. Ya wis lah, mulya kono. Lagi jenenge sesek yang ngono kuwi kok salah men. Kayak kuwi tobrut-tobrut ki. Spesial kagum keluarga besar saking Jati Ploso. Juga wabi. Adil Deo. Enggak Pak Lurah. Mas Bejo. Monggo Mas Bejo. Pak Haji Kusman. Monggo Pak Onet. Suara sungai. Sakno Pak. Iki ketoke salah MC. Ora ngono deh, Pak. Bareng sing MC aku lho, blas gak mau joget. Bareng Bagus mau. Kudu diganti Mas Bagus iki. Ganti kowe. Ayo Mas Bagus coba gantinan. Mbak Mul. Mbak Mul monggo Mbak Mul. Nyanyi, Mbak. Ayo. Lebokke nih. Ayo nih Epani. Yo, jajalit. Kandane iki sing marai apes ki MC-ne, sing marai apes ki MC-ne. Bubuk tumbuk. Ayo Epani Ayo, lebokke. jajane yo. MC-ne marai apes. Jajane.
Bun. Asline seneng kowe. Rumangsamu apik-apik ade. Jos-jos ade mau piye? Semok kok. Wabrakan koyo ngene kok. Ngedol-ngedol ki men. Ini salah satu penyanyi tobruk kita. Pamer terus lho, dikira aku ra ingin kok. Kita pensiun dini Dek dari. Ketoke lingkup to bareng ngene iki lho gede. Ngapunten Pak Mujian abdi kok ngene iki. Ya ampun. Dari sapa jenengan? Masa pamer karo mingkup karo mengok? Pas kaya Rizka. Bocah critisan kaya ngono lho. Lah iya, wis ketularan. Mambungi sing ngajari kowe. Oke. Janjane Kowe ning ngendi? Langkahku satu. Sukawati di mana-mana. Ora wani sampe karo aku. Aduh dosa. Ninggal tersenang spesial kanggo pamit jelagane bakso. Aku
bentuke ngetres disekop-sekop balung nongso babasane sakep bumena Untuk beras iki. ton sira bae sesak kebutelas sesak Ojo lali pamane. spesial kagem keluarga besar Jati Ploso bergoyang. Mas Bejo. Iku wis pasti
keluarganya bakso Sukawati. Oke tak kantor bagi keluarga besar Jati Ploso. Mas Bejo Cilang si bergoyang. Sukawati pancen koye sajake nyoto kabeh malingku rino awake jokake koko wujud padha sarpala tandha netra nyampe sida mukti sida moyo. Sukawati pancen koye sajake nyoto kabeh malingku rino lan wakile jokake wujud padha sarpala tandha netra nyampe sida mukti sida moyo. Sukawati pancen oye sajake nyoto kabeh malingku rino awakile jokake koko wujud padha sarpala tandha netra nyampe sida mukti sida moyo. Rojeng cok, ben gaya kesisan. Maju Mbak Ita. Bos komen. Ayo Mbak Dari. Pateng lempor
Aja